Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Bapak-bapak jamaah istighosah, enten Mekah niku negara Arab niku enten hukuman pancung, enten hukuman diketok tangane, enten hukuman diketok sikile, enten hukuman dipe. Niku ke zaman kapan? Dengaten lho. Niki kula mendhet cuplikan Tafsir Al-Munir Shahibah 201. Okay. Menawi Quran juz 6 surat Al-Maidah ayat 32. Jadi niki tumurune ayat niki nggene Madinah. Bismillahirrahmanirrahim. Nama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allaha wa rasulahu. Yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw minal ardh ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Niki nek dimaknani innama jazaa'ul ladzina, sak temene hukumane wong-wong yuharibuna kang pot do merangi sapa lazina Allah ing kekasihe Gusti wa rasulahu lan merangi utusane Allah. Sapa sih kekasih Gusti Allah ini? Ya wong sing anakno pengajian, wong sing anakno pikiran, wong sing merjuangno agama Islam, iku kabeh diarani kekasih Gusti. Wayas'auna lan tumindak sapa ladina. Niki nek maknane dicolotno cene genah. Fasad dan ing gawe kerusakan bil ardi ana nduring jagat. Dan terus diapakno wong kaya ngene iku? Ayu ketalu tuh supaya yen toden pateni sapa lagi au yusallabu utawa den panjer sapa lagi nah au tuqta'a utawa den ketok apa aidi tangan loro niku lagi nah wa arjuluhum lan pira-pira sikile lagi nah min khilafin sarono selang seling au yun fau utawa mesisan diilangi minal ardi sangka bumi mulane dipancung zalika utai mengkono-mengkono hukuman lahum kedue kono ladina khizyun cek de dadi wong ino fit dunya ing dalem dunya
walahum lan iku tetep ing dalem ladina, kedue ladina azabun utawi siksa alimun kan gede utawa agung fil akhirati ing dalem akhir. Dadi nggo donya niku dadi wong nggo akhirat nrimo siksa sing lan iku lho kali panjenengan ojo gampang-gampang nonton yo ngerentangi anane wong merjuang mau niki dipun dawuhaken sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu nuzilat den turunaken apa hadhil ayat iki lha ayat fi qaumi Hilal ibn Uwairim go golongane Hilal bin Uwairim. Wong Islam niku wong pinter-pinter melok budal hijrah bareng-bareng karo wong hijrah dia. Tapi kok tengah jalan berbuat khianat. Di annahum krono satemne Hilal bin Uwairim iku kota lu mateni sopo golongane Hilal bin Uwairim kauman ing golongan min bani kinanah soko podo-podo berangkat hijrah Bani Kinanah niku dipateni. Padahal aradu ngarepaken sapa Bani Kinanah al hijrah ta hijrah ila Rasulillah marang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngoten. Yuslimu drapun padha pasrah mlebu Islam kabeh. Lha ngoten sapa Bani Kinanah. Dadak pakota luhum mongko mateni sapa kaum Hilal bin Uwairim hum ing Bani Kinanah wa khodulan ngerampas sapa kaum Hilal bin Uwairim ma ing bondo kana kang ana mahum sartani Bani Kinanah minas salati dintekno blas lho rampas total. Niki wong Islam kaya ngene iki. Bareng Kanjeng Nabi mireng pirsa langsung gerakno pasukan. Ngono. Oh, ayo dikejar. Pateni kabeh. Ilu untung langsung dipateni. Ana sing siji niku krana mboten terima kasih. Wakilah dan iki lanten dawaken nuzilat dan turunaken apa ayat fi qaumin ing dalam golongan min Uraynah saking golongan Uraynah wa kanu lan ana sapa kaum Uraynah iku sama niatan akeh wolu nazalu wis padha manggon lho diarani wis hijrah wis Al Madinah ta ing Madinah. Muzhirina khalik ngetokaken kabeh Islami oleh nglakoni agama Islam. Cuma diuji karo Gusti Allah gak kelar pamarodot. Pamaridot pamarodot padha ae. Mongko padha loro apa abdanuhum pira-pira awake wong wolu. Wa asfarat lan dadi pucet apa alwanuhum piro-piro rupane kaum Uraynah. So wan dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal sing padha hijrah niku nggih dicukupi karo Kanjeng Nabi. Niki loro-loron sampai pucet. Bapak Asahum mongko ngutus ing kuno Bani Uraynah
sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila iblis sedakoni maring unta zakat. Ini ya kon gak usah susah-susah, aku iki nglumpukno unta zakat mbok kuno wis tak siap no sing tukang angon jenenge Yasar An-Naubi. Liyane mboten kecerita. Awakmu jadi paringi waras. Jane sehat kon mrono. Siji liasrobu supaya ngombe sapa kaum min abu waliha songko piro-piro uyuwe unta dawe ini ku ngoten ini wa albaniha lan piro-piro pawani unta krono kepingin waras lakat ane saniki ana wong takon kula upama lunga kaji ngombe uyuwe unta ya napa kowe ku kaji gendeng iku menawa kaji gendeng iki nek ngombe uyuh unta. Budal ngadan bareng ten ngriku. Kapan sing angon niku oleh kiriman. Wong wolu niku melok murah. Wong wolu niku melok murah. Payasiku moko padha waras. Kabeh palam masyaribu mongko semangsane padha ngombe kabeh wasah kulan padha waras dadak kota lu gak terima kasih mateni sapa kaum arroi ing wong kang angon padahal iku maula budak li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam budake Kanjeng Nabi wasmuhu Yasar An-Naubi wasaku lan giring sapa wong walu al ibila ikunto wakanat lan ono paunto iku khomsata asaro akehi limolas ini ku lani kulo kali panjenengan sing hati-hati dan jaluk tolong dadak terus tumindak khianat mesti jangan dijur karo Gusti Allah lakone mergo wis kaya ngeten ayu ketalu ayu selapu ayu ketua itu hibat sudah min filafin ayu pamunala janji ni ku si Allah kaya ngatan bareng ono wong ngirim tata unta limolas iku ga ono sing anggon iku mati matur nang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bapak asa mongko ngutus sapa nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam is Rina barisan 20 pasokan numpak kuda. Oh, ten. Amiruhum utawi pimpinane wong 20 iku karjo benu Jabir Al-Fihri fi talabihim ing dalam ngejar wong 8. Mlaku dikejar sampe numpak jaran. Ketika kabeh baji among koden sewanaken sopo bihim wong wolu ngoten wa umira utawa wa amarolan perintah sopo Kanjeng Nabi bihim kawan kuno wong wolu diperintah lapo wa kutiat among koden ketok opo aidi tangani wong wolu warjulihim lan sikat wong wolu ono sini ketok tangani ono sing diketok sikile sing gak enak niku wa sumirot lan den paku opo ayunuhu meripati lu ngoten arene bi an ukhmiya kelawan yata den obong opo masa minul hadid biro-biro paku teko wesi jadi berarti dijulak nganggo paku tapi sing jorong
waku hilalan den julek biha kelawan kuno paku opo ayunuhum piro-piro meripate wong wolu hatta dahabat sehingga ilang opo dauguha padangi kuno meripat waturiku lan den tinggal sapa wong wolu bil kharati ing dalem panggonan kang manas hatta matu sehingga bongko sapa wong wolu boleh mati sanganane kok enak ngono. Niki wong jaluk tulung nek wis ditulungi lho ngoten lho kok dadak ngrusuhi nang sing nyulungi ngono lho niki wis kadhe didongakno muga-muga diculak malaikat ngono ae. Mulane kula nek ngomong kaya ngeten iki nek gene pengajian umum kula kandhaken ana uwong dadi lurah kok ketek-ketek guneman aku dadi lurah gak mergo dipilih rakyat. Pancene wis dikersakno karo Gusti Allah. Ya iku diarani omong ini ku tauhid tapi tauhid bidak ya kaya ngene iki lho ngoten. Gak mergo niku wis gak ila nemen to ngoten. Mulane kula kali pancene kan tombo nang dokter. Terima kasih nang dokter. Pancene tombone mruno. Oh no. Enten giyan. Kula tau ngaji nang nggon ujung pangkah. Ngoten. Ono uang niku, jadi pengajian itu ono uang. Untune loro raine abuh separuh. Wonten. Katane enten wong tuwek ngoten niku lho. Niku kene nopo? Mandu bah. Raine abuh separuh. Untune loro. Kirangan dongo nopo sing dikep sing diwaca niku. Dadak dikeploki digerak ya kre, ya kre, ya kre. Langsung waras abue ya ilang langsung waras iso ngrungokno ngaji iso ngrungokno guyon mosok ngono kok gak merko digurak anyane ngomong ngono tak kok nyeluk kan balekno maneh ngono lha iki tak angen-angen iku lho donga apa ngono lho wong penyakit digurak kaya ngono ngono. Astagfirullahaladzim. Nanti uang ni kau jangan nanti nanti main ngelmu gura, barang kau yang ada. Apa? Abu ni kau di gura, isap kempes lagi ni. Masalah sih gak enak ni kau mari sarapan warak di gua kaliran. Ya kere, dah terus kaliran. Kau dah wis saya kami nanti. Kula mboten matur kathah namung niku senajan kedhik muga-muga kathah ngelmu sing manfaat pinten ya akhirah al fatihah bismillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanir-Rahim Malik Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma jamilna bil afiyati wassalama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqomah wa a'idna min mujibatin nadama innaka sami'u du'a. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma fi ilmillah shalatu wa salaman daimaini bi tawami mulkillah shalatan tarzuquna biha fahman nabiyyin wa khidmatal mursalin wa surata ilhamil malaikatil muqarrabin wa mulhaqna biha bisalafil uluwin wa tumiduna tumitahum fi kulli waqtin wa khidin bima tifadlika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kamu ke
kula kali panjenengan niki oleh seduluran gak pisah sampai teko swargane Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.